Oblok marekot ngorek tempe karo goreng rese. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane dina iki make gek ngoblok marekot. Oke lah tak rewangi. Kegiatan dina iki nyong diawali dengan godhog kluban marekot. Gawe rika-rika pada sing ora ngerti kluban marekot ke apa, kiki kluban lobor sing pait kae lho. Karo nunggoni klubane mateng ning kene nyong tak nyambi ngorek. Tempene mau digoreng terus tak lanjutake karo goreng bawang brambange nek wis mateng dintas, tak lanjutake karo lomboke dijekurake terus ditambahi banyu. Gula, uyah, micina jangan si kelalen dilanjutake karo diselei kecap sak cukupe wae, diaduk-aduk nganti rata terus dijegurake tempene diaduk-aduk dinteni nganti mateng nganti susut karo tak nyambi gawe bumbu obloke. Nenggon kene kek gur nganggo bawang, brambang, miri, kencur, lombok karo tak sambi marut. Nenggon kene nyambine wis rampung, andang-andang oreke kek wis mateng. Bawang brambang gorenge mau kae tak cukurake diaduk-aduk nganti rata, terus dicicipi rasa nek wis enak terus dintas. Tak lanjutake karo goreng rese. Seperti biasa diselei micin ya, nek wis mateng terus dintas nenggon kene kok andang-andang marekote wis mateng. Tak tiliki kek wis amoh, wis mateng terus tak entas kabeh wae. Sekirane marekote wis adem terus lanjut diirisi nenggon kene diirisi cekene ora tengkelolor ya. Diirisi kabeh terus lanjut tak nggongso bumbune. Aja kelalen dicarupi banyu cekene ora gosong digongso nganti mateng. Nek wis mateng ditambahi karo rese urang. Sing ora ngerti rese urang ke sejenis rebon, rese cilik-cilik kae lho. Jegurake parudan krambile terus ditambahi banyu. Aja kelalen uyah, gula, micine dijegurake sekalian, terus dilanjutake karo kelubane dijegurake sekalian. Santene disokake sekalian, diaduk-aduk nganti rata, ditunggoni nganti umep. Nek wis umep kek wis mateng, dicek rasa nek wis mantep dintas. Nah, rupane kaya ngene iki rika-rika ora pada pengen. Rasane ke pedes, gurih, enak kae lah. Ya wis ya nyong wis matengan, nyong tak tinggal sarapan dingin, tak pamit, tak bareng.